ya. Pacek kok, ganti-ganti arane kancane to anggere bunga. Sira sapa arane? Yo, katik takon. Supia, milu sumpinya. Milu nyelamet diri kok. Potongane cemang koyo bongote gedhiak. Nyane stes cemeng yan. Sapa sesira? Isun. Sapa siaran kang kianteng iki kok ya? Supian. Ye kau. Yuyu Kangkang. Apa kok Kang? Muring. Ya riko ketang Yuyu Kangkang jare. Kang Abi. Ya Kang Abi. Ya digawe. Paran. Iki yuk sadurunge mangkat yuk ana jamere. Iki arep ngomong isuk ya. Ya ngomong. Sadurunge mangkat terus nawi ana paran. Bintang tamu. Bintang tamu teko gati waraon digonggi. Marai kelendiai. Marai kelendiai. Angbiai diai bintang tamu teko. Bintang tamu ku panganan panse. Yung bu. Semono bisa mak ngomong bintang tamu. Bintang tamu ku ya wong. Kresek. Ya orep. Matai. Ya orep yuk. Ya uang yo, nggih. Ana ambekane. Nggih. Ya jari sun bintang tamuku. Jari sun sing digonani kau. Supian, Nun. Yo kana. Nyeluk maning e. Iki titiwan sine mangkat yuk. Ya ayo, paren sebiabe. Rombongan lari using ditekekaken rene. Ya ne bongko terus. Kok bongko yang? Ya rek tekekaken gede kuwi ku. Lendi marine. Dipetekokaken, Digal. Sira reken pitik yang sisa be. Ditekekaken merene asas tujuane Bapak Panitia. Pak Haji Sabrudin. Pak Haji siapa mau, Kang? Sabrudin. Sabrudin ya ta. Luput. Kaya milu nyelameti jeneng abdi. Sapa sarane? Eh Aji Rudin nekakakan merini asas tujuane memeriahkan anane desane desa kerasa khususnya kautan jadi ini selamatan desa Kang Piai Tiai iya nanti ini kono mau nih lorong-lorong kono mau kayak uang kaum ya iku mau kok iya sila waruta ya waru melaku tekan lir mau isona. Isun sing ora. Ya rikona anau kesulungan paling lakune. Isun mau. Elop. Apa sing gelem mandek? Sing ora isun. Wong sing kono mau diampiraken. Mangane sulung le, mboten pun kersane mengki mawon nanti gaw. Muga-muga yan. Nggih. Pak Jai Rudin kuwi ato ngrengguh anane masyarakat amat. Alah masyarakat amat. Ma, ma, sa, sa, ra, ra, kat, kat, masyarakat, masyarakat, duh, masyarakat, Kang Biai Diai. Iya, masyarakat kini yang, oh, mugo-mugo Pak Haji kini mugo kuyato, imyane, amin. Terus ya gitu ya ngareng kak sambung terus ane iya kalian diai seran isun ngomong Kang durung bayar pajak iya ayo podo dicicil dulur wayai tak ikis kak ya wayai iya kak ayo sian ojo kakek manu yan ya wes ayo mau ayo ayo ya ayo sangat mau sejak mangkat ojos Jiro ngejaki mangkat yuk. Sangat tahu gendeng tarik kau ikau. Duh, yuk karena wayam ini ngejaki mangkat yan. Dijak mangkat ngejaki mangkat. Dijak mangkat sangat mau ngocos. Ngejaki mangkat. Mayuk, rika wayam ini ngejaki mangkat. Ya mangkat ini ya megiawe. Mangkat paren sih. Enggak. Jadi semangat ikut ikau yuk. Duh, mangkat ikut. Abutnya.
Bebe kadung celatau. Ayo yuk. Iki munai. Ing beriak-beriak kok. Tolong. Ayo, percaya lari. Ya cocok rek kok ngomong. Oh iya iya. Ayo yuk. Ya saiki ae. Iya yuk, kemarin kok iso. Jare iki tahun depan kok. Tangane kok apa sih? Nek nek kowe kan. Alai kalah. Apa kang rekan kucang kang ngomplong ini? Iki sing kene ngono wong ayu kae ngomplong kok ngelur tinggal. Masa gedikune ya. Apa? Masa ndeleng wong ayu ngelur gedikune. Parah ya. Saket mawon ngambyar. Nggih. Ayo. Mari to dia. Aing sun bio. Alaing sun bio. Aja oleh laki madyati. Aja oleh laki madyati duk yaweni. Duk yaweni nganggo kotang deh. Salah. Nganggo kotang. Otahang. Nopo kokot sian. Otang-otang ya? Otang. Otang besok mati. Cengono capile arep matur. Mari nek ngian cengono capile. Kok mati capile niku arep nyambyang sawah ta arep nyakebonan. Ini kelendian. Riko takon ingsun. Sing ana parane diga. Sing ana parane. Sing ana pentile diga. Sing ana pentile. Salah. Salah iyang. Salah ngono mau. Ya takon ning liyane kok. Iya. Sing ana parane te. Supian itu lari kolok dijak. Lari ayu ku kolok kang biayi diayi. Duh, si pantas dengan ayu ini nagut di gua. Tau sih dah, si percaya. Apa? Har nih kau. Buh. Alah, kolok pucukan itu dijak bin mau. Si ngono parah. Parane teh, kau uang ayu. Abu kok? Abu kok kang? Ketikku lah. Ketikku kalau dia, empati rung aku. Empati rung ya. Singono parane teh? Riko takon kang? Iya dek. Takon kalau dia? Singono parane teh? Singono upile. Singono upile. Mau mati sing ana pilih ku mari nika cukitai. Iya, cari ku ya. Tak ono ning liyane. Bener kan? Luput. Luput. Sing ana parane te. Sing ana pen. Kebiat. Sing ana pen ki kebiat copot. Ana pendile kamar kotor-kotor tinggal. Kebiat kerja ya. Jangan ikut, jangan melo. Hei, waran, jangan milu milau. Sing ana parane te. Hah? Sing ana parane te. Engkang kumiat usia muda nih batin. Sing ana parane te. Sopo? Yuk karena mau ngomong, sing ana parane. Sopo? Lari-lari ku sing ana bisa ya, sing ana parane teh. Boe ngerti, Sun. Ya weh. Kok kok malah saiki mau? Lari-lari sing ana pentilik diku ya. Parah. Enggo. Nek pancen maneh, kadung mati sing ana parane teh. Gedhi, Kak. Kadung mati sing ana parane teh. Sing ana cucuke.
kira salah. Kamu jangan berikut. Abu gak kang? Hah? Rudingan wedak ketika mau semprong misun. Uang ya, ayu rudingan wedak. Sing ana parane tik. Sing ana parane tik. Dino jepleng. Ayune tiba sedeng kowe yen kan kampleng ya. Dino. Jayo iki akan kentune. Sing ana parane teh. Hah? Sing ana parane teh. Hah? Sing ana parane supian. Sing ana jentikane. Sing ana jentikane. Rek ana ana cocok tai. Lariku lah. Sudah perangan ison. Nemar dimutin. Jadi biadet bodoh. Ngongkon iya nih pokasannya sing bisa bengok bodoh wis gede diaplok uangnya cemeng kok urip Eko aja ngomong di rumah yuk Eko Eko tuangan yuk urip pikirannya ya Lukana isun turung naik darah yuk apa? Apa naik kok darah yuk? Sikilin di darah yuk ada ngisor perhentian nih, ada naik kok darah yuk terus mau kapan? Udah kok masih mau naik darah? Adem iya. Sing ana parane. Apa? Sing ana parane. Takon maning. Heh. Mong kari gedhi kuwe. Sing ana parane teh. Yo, arah kagut kentut ta. Sapa kentut? Kono kok parane jane lara weteng. Heh. Sing ana. Sing ana. Singan na merini ya ngene rungang singan na bungile wah tuh ngomong kan merini kan dia singan na buntile ayo dorong dorong-dorong petau ngatinian nge wong nyambiang pateng kemah rung asong eman ular muker ular muker sono nini lara mata biayi di matanya wero timbangannya siro kaya gender ruwa ah timbangannya penuh apa ya? Digolek-golek ipa uwa ini siro salah penuh apa ya? Nyolongi nongko lemang lima apa penuh gawa iya iya rari ngapus sana kelak apa butul butul ya kelapa butul gitu ya kelapa butul gitu saleh salah kelapa butul sisane biaje Supian Run. Yukana nggawa kene moko suntik gendhing diabak kayan ya iya
iki mudune mudun ning gending Glabyak. Iya. Kadung gending Glabyak udune ana Kang Jugit, Kang. Kang Jugit? Iya, Kang Jugit iku sapa? Mertuwian Riko ya keneh. Iya, Joyan. Ya kaning tengah sapa sih? Isun. Ya Riko Jugit, Dok. Oh, Jugit iki kapan? Kesok. Ya saikai. Jugit iki ngendi? Kuburian yo kene kono kidul lho. Kuburian kautan lho. Yo ning ki. Alah. Solong. Duh, kari kesusu mangkat tuh. Riko iki megi dhewek opo jakake yang kambe. Yo kono kok wara-wara ana solong kancane. Wara-wara. Iya wara-wara ana long. Iya. Wara-wara. Mangkat maning. Ayo. Ya Pak arep njuget le. Ben dia ngono kan sinep. Wes. Layan aja cekeker yan. Aku mah yuk. Keracak. Ayo keracak kemene katon tok kaduan. Sira ora keracak kebo. Ya mari sing sira ning keracak, kuwi ning sikile wong. Go gedhe kuwi yang mari. Mulane bombong saiki atuh nduwe sikil iki kau. Kesuk slep nemen rada rejik. Yuk. Ketang kecek ben udan. Ya wis udan teko. Thank you.
Abu Kang. Abu. Sikil kok kram. Duh, kram pas. Abu. Sampai mure. Woi, sudah apa? Abu Kang. Kok sikilan senajan. Sikile bang. Paranang loro. Paranang loro, Kang. Parane. Ojo lihat-lihat nang tengah lho, gila. Iso niki takon parane hang loro. Sikile. Ojo lihat nang tengah ngono kene ruwo. Pengen roh, Kang. Pengen roh. Iya. Sontan lan pawon, Mang. Ya cak kejuhuten nolong, Kang. Delengi sedilut pin ya, Kang. Mau ke saya. Pengen punya, Kang. Pengen ro, Kang. Pengen ro. Iya. Apik ta gen diruwune, Kang. Wis ben mari kowe. Saikae. Ojo. Hon jaluk saikae pokoke. Mau kesel lah ngaten iki ya. Lingi-lingi, Kang. Dikapa ku Dena? Pak Dena. Bi, ukir-ukiran Jepara ilang iki, guys. Abu Kang. Bek dikapa lari ku mau. Jajar wae ditanggal sing keneng. Ansa kek Kang, iling-ilingun nane besok temenan. Mau iling-ilingun lo dewa. Aku jangan nilah. Eh, iki besok temenan kelendi kai. Mau lo mau iling-ilingun ditinggal mau lo. Ajo-ajo kecepet. Ayo. Eh, nah iku gelap bahas dalam si mason. Solong isen hak ngantiak karimapan adung nabok kalio mila nenek panani hang loro sayang panani hang loro ngeruwa hang ngejai ngejai kono mawis kena yang patuh uwa uwa ke atur karyantar solong isen mau kerasa mak kerak tiku. Wis iku keseleo tambah dianyeng. Eh sumpah rasa kok kelas. Eh naik pecah iku. Ayo sing gawane dokter. Sing gawane ndang. Ono pojokan. Pojokan. Kenceng. Kowe kan durung mari ku mau. Wis marai-marai. Eh boring. Nanti pacul sopo? Ya iya lo kan bongkong lo. Kau gendeng paculan ga iyo? Ya tentu lo gendeng ngomong aku mau. Salah isu aja, ayo deh. Lo gua tabung. Gua mau gitu cok ya. Mana tangan lo gayar lo? Parahnya tay. Gayaran ini kalau langsung gayar ya Yan. Gayar ini parah. Blonjok. Blonjok. Iya. Cekel pauwok. Sisi kecil-kecil di jauh tani.
Pake guyi. Pake guyi titik. Menyang Banyu Biara Kang Pasar Bubuan Kayu Bukya Rondo Kang Turau Kadung Westangan Dijakman Ridoan Dijakman Ridoan Marini Dijak Ridoan Dijak Nyanglongan Nganu Parang Kucing-kucingan Dijak Ridoan Cepanilah. Dijak redoan. Dijak ning lapangan. Nganu parang. Biang-biang. Duh, wong waduh gagal. Dijak redoan. Dijak ning gelumbiang. Nganu parang. Aduh. Aduh. Dijaknya Dijak yang belum gak nganupan, adus. Mari temui semua jalan. Dijak redoan. Dijak nong tegialan. Nganuparan. Jodol belut. Jodol belut. Dijak redoan. Jalan nong marang. Dijak redoan. Dijak nong ketokan. Dijak redoan Dijak redoan Dijak nong kintangan Nganu paren Kulit irik Taran, taran Burun moni kuselik Dijak redoan Salah ya Dijak nyang kintangan Ngulak paren, ngulak irik Dijak redoan Dijak redoan Dijak redoan Jadi wong loro biyak-biyakan. Supian pendoyan. Aja gelem dijak ngomong. Dijak gredoan. Sapa dijak gredoan? Isun ngomong yang sirok. Isun nikon dirok antri kaya kau. Kaya cucuk ring kaya ku. Iya. Iku parane macul-macul nih kau. Eko, Ayo, dijak redoan, dijak nyang uangan, nganu parang, golek welut. Wah, saya ini dijak welut. Isin mau. Ada bintang tamu. Kencan kang, kelendi kang. Saya kisah bisa. Ya, maca yang bisa jangan. Kuali. Ada bintang tamu ikai. Mbok anggun pramudita. Ojo ndak ngalih. Nggih. Kagem sederek sedaya niki wau enten bintang tamu. Nggih niku anggun pramudita. Nggih. Ngoten mawon. Nggih matur suwun.
Yan, aku kok kang nyai dai. Serta nggawa riwayat iku Yan. Anget isun Yan. Anget bareng dika. Ono makin nom ya, ono desa wareng. Rika bengi makin nom gorengan kang. Abu, Rika bengi makin lancing gorengan. Gorengan mata irui kau. Ono muka. Ono ring desa warengan. Iya ring desa warengan. Rika ring desa warengan nganu paran. Burung ngarit ono gono ibu Yan, burung ring pari yo. Burung ngarit parai. Yo. Serta beduk lesir wis yo. Yo. Sing kila-kila ana ring wakaf. Ya ana ning wakaf yo. Ana lare watu teko ring lor. Terus lare ku nganu paran teko endi ae? Iso asa-asa wajan. Ya asa-asa wajan. Sing celuk. Teko celuk iki. Dek meniki ta, Dek? Napa kan? Yo semaur yo. Iya. Idane ngomong ki diwayahi ro langsung wis langsung kesuwen kari gedhi ya welas kan kadung iki welas minggu kuwi sing welas iki terus kalih ndi terus kadung rika welas kan ya celuken mari kang Bapak Rika kon meronya ombah nang desa warengan kula ta arane wong wadon wae arane sapa kan arane apik gitu ya arane sapa elek gitu ya elek itu narane wong lek gitu masa gede ku Yan apa arane selo ya selo nae penciri kok udah penciri kok oh sing selo iku arane wong selo iku arane wong mulai jam 6 jam 9 gedhe kono maning masalah selo mapan turu kali ngono selo iku mapan turau yo totok sembilan Yan terus kalau nggih tok Beb, cendian lo melayu merene. Menang nggak, wes lolos sini pokoknya cukup maju. Oh, gede ku ya weh. Di silo tamio di langsung binti tekon di semaur. Solong cakang lagi pencikakan kempul kan. Kita hari kok kedialon ku parah. Lalu asal. Oh, cendian lu dialon. Waduh, tekon yang kasur Yan. Bibir nganggu gemparan sih. Cekeplik. Eh, gua pilih gemparan ini cekeplik. Masa terus serta sensen tersiga Yan kalau dia apa lo udah kisi lo ayu ya ayu udah parang udah gemilap ya ya udah gemilap itu biasa ya udah keli udah parang udah kelai udah belabur melani wes iya kan sensen terbaru kisi Kilo, ya bebek mencihat kalau dia merekam ini lo ya. Sun buka maling sembilan Yan jari sun selo udah kaya hari ini siapa kan? Kawasan yang biaya cokor botak sih lo ya masa Allah Riko ini dari yang bisa nengera antara ini selo ambil biaya dari mau ini apa Yan? Bebek semua ngulon ngulon yang diri kaya gitu gambar gitu gambar? Iya Riko ini gambar ke caruk siapa? Caruk sun penampilan hija kalau dia ambil ini mau gambar ya? Ajok apa rencana ayo nyamponan ucap kata sebuah mabang enak ah hei ngomongi wong par ketepak ke kau par nanti nih par nanjana ayo par kan ayo ngomongin ucap kata sebuah mabang enak ya hei ngomongin ajok par rencana yuk nyamponan ucap enak ah ketepak mulai aduh ngomong terus ikut teko gambar terning di mana? Melik melaju ning melik yuk jadi wong melek kalau ndek ono wong kemalingan ya kalau ndek maling temenan duh kari landung ayo maling melayu ngalor nyang gambar jentutakan melayu ning gambar mana ono supen ambil tija ya kecaruk hati jabi supen mana maling omongnya wong gambar mulu gitu gue ikut ah cetek teko gambar nanti kan tanakan yang alian terus kecaruk Muhammad dua celurak nanti gue Muhammad terus bro. Muhammad itu ngomong kalau dia maling temen nanjo menang ngompi acok miane koyo soher biarlah
kaya lo tak biacoknya ini kaya Soher taruh Soher ini kaya genjer gitu ya genjer Soher ini kita akan maning peraturan alian ono janger alian janger alian lakon iku kurimina jinggo kan jadi ratu sapa? Ruwai Rahim Ruwai Rahim, Rahim Mati Urib Mati Urib? Iya serta lakon yang waten yang tejo tejo sulak kesono iyo tejo ne wong anyar kanton Gitu sendiri kok aku. Dia gitu geliadet. Nih geliadet kecaruk siapa? Kecaruk Suriko, mari kuntiangan Cianger. Terus sama lagi Suriko itu kalau teh. Hei, pecuai. Salah. Pecuai asau. Jalan di geliadet biar. Ngomongnya uang geliadet itu nggak ada pecuai asau. Iya, kau. Lo kiatek di kuyo. Terus. Udah nape terus ngawang-ngawang nih, diri kaya terus soal kuyo senyan ada orang kelambing cemang seluar cemang iya terus? Pak, putih panggung di WC Pak, kudu nih ide kan di bidai kan jogo wong ikan pak, aja kuyo kudu nih kan rong ewu dik rong ewaw sanggup mau lima ewu biar lima ewaw nyusuk telung ewaw iya nyusuk mari ngoyon sosok tako kakang kok tako kakang di jari pun disusuk ke pakang tiga ewu pak siapa susu ke di jubete mulu omani dikirian anyang-anyangan paling riba paling padu dulu ya kan ya ikal iya padu ya ayo Eman, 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 di malum, di malum yang jabat kami tua. Lepat ya rawis jaluk sepura April dik nurutnya isun dik ring mabeng ono sepur kejungkel aam masih nise ya romati telu iing aku mangkono ring mabeng ono sepur kejungkel aam masa nise ya romati telu iing wis ya wis ya wis gediku riko kan marai gediku kang piye yo bisa ta sing ya wong riko muru ke gediku wah temu goro pasaran gendong mbok numpak sepeda mage durung wani aang ya mage belajar mbok kelendai kok lalai temu goro kang pasaran gendong bong numpas sepeda makin durung wani aku temu groko ya ramah ritis loduk mindo eman numpas sepeda dorong wani termukur kang pasar gendo aku pas kita aku mau biye termukur suruh gendo ya mak pun protes niku mau ngomong ngelendai termukur gu mak isun niku ya apa mak isun mak ira iya iku mak ira temui kau itu gua seludok menduk temui ku mak ira mak temau sing tau weruh kali dikemak kudu sir kali ku cantik kaya mak apa
Kare melek kok ngomong. Apa marine? Isine apa nyang iki anake? Biar demeni anak, kare tim biar demeni mak e kau. Emak e kuwi nak. Apa? Sekolah. Hei. Iki mau ke sekolah? Anake ya. Iki anake ya. Anake temau. Gila anake temau. Nggih. Semene mage sekolah SMP ku terus SMA sak di gedhiane. Anak Kang Mondok iku. Iku lho. Lho. Nun, wis saiki iki dikene. Kepiye? Kan ndi? Iya. Apa ya? Saiki wis mulai gawean. Selamat malam. Selamat berjumpa kepada seni kami grup Mocan Larosing, datangnya yang dari Desa Karangbendo, Dusun Bades, Kecamatan Rogojambi, Kabupaten Banyuwangi. Pertama-tama ku sampaikan kepada Bapak kami tua, sekeluarga yang kami hormati, kepada Mas Aramamat, Sarakat, Mas Arokat, Masyarakat, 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 jemput, luput iku mau, Masyarakat, ya. Kepada wong akeh, kepada wong bek. Di sini saya ingin memperkenalkan nama saya Jubaidi. Nah, para hadirin sekalian, jalak. Sila rakyat panggungan ibu kunci kawan yang. Nah, para hadirin sekalian, paculan ini tadi saya skor sementara. Inilah ada sebuah lagu-lagu yang berjudul Judul-Judulian. Jadi MC enggak bener. Lagu Judul-Judulian itu judulnya paran. Lagu Dada-Dada. Lagu Dada-Dada. Lagu Daerah Banyuwangi. Lagu Daerah Banyuwangi. Yang dibawakan oleh Biduan kami. Waktu kami perikiskan, kami persipisip-sipisingan, kami persilakan. Kami jadi sih kayak gini. Monomilau sih bisa kau takut dai. Potongan elek. Wis elek sih lo jak. Alah. Senti jak nangis. Dewa tanu umlah. Dia tapi nangis. Terpasing dia peces sih lo. Ayo. Marco Satay. Lagune Kang Tigo Mayuk. Iki pola yang akan Kang Tigo lele. Rungokno ya. Omong ibu apa itu guys? Kerang sumur mah. Kang Tigo Mayuk Marco Satay. Jangan lupa subscribe ya.